ditokno dompete. Kene. Kembang rawi. Cekel pokoke saya suwe saben cecer pangane banjur ngomong di aku tresno kowe gampang kenongo atiku gawe lara gampang melati agawe larane ati Copong adewe atiku bingung Gambange mawar tresnoku wis katon goyang Kulo tresno rakana sembrono ora becik ora wanita Kembang rawe iku paribasane Lowe becik tak takake pokoke banjur ngomong di aku tresno kowe caritane wong seneng tunggal sabale wiwitane lunga jejer saben dinane saya suwe saben jejer tetangane banjur ngomong di aku tresno kowe gampang kenongo atiku digawe lara gampang melati agawe lara ati kembang kecubung gawe atiku bingung gambange mawar tresnoku wis tanpa udara Selamat datang Bapak Tolo. Rasa ati iki ragu
aku nandang tresno saben dina mergo nyawang sliramu kang tan saanggodo ati pancen iki kahananku rekoso raga togayo sliramu ning piyane kowe kondo yen tresno kepingin urip karo aku kebangetan kowe mas ora bisa njaga janjimu dek wingi sakjerone sesrawungan nyatane isih aneh wis ya wis tak sanggane lara iki aku sing rasake najan sliramu ra tresno nyatane aku yo sing glibet ae nek iki cepet gak apa-apa ya bagio digoyang Pak Kun apa nanti bakal munggah rek rasa ati iki ragu nandang tresno saben dina mergo nyawang sliramu kang tansah anggodo ati pancen iki kahananku rekoso raga togayo sliramu ning piyane kowe kondo yen tresno pengen urip karo aku kebangetan kowe rimas ra bisa njogo sakjerone serawungan nyatane isih kabudayane wis ya wis tak sanggane lara iki aku sing rasake najan sliramu ra tresno nyatane aku tambah ngapunten monggo Bapak Malikan monggo
kandhani arep ana apa mas karepe aku ngerti aku wis ngerti kowe bisa karo bojomu pancen nasibku mungkin ngomong anakku cukup rene odik kowe tak kandhani arep ana apa mas karepe aku ngerti aku wis ngerti kowe bisa karo bojomu pancen nasibku mungkin ngomong anakku dadi rondo dik sing ati-ati iya mas ngiling ngono anakmu wis siji kaliyane mas mripate biru padha rondo seksi jebule rondo sing ana rondo guru dik ana dudal mas ana rondo guru rodane rada melu cukup rene odik kowe tak kandhani arep ana apa mas karepe aku ngerti aku wis ngerti kowe bisa karo bojomu pancen nasibku mungkin ngomong anakku cukup rene odik kowe tak kandhani arep ana apa mas karepe aku ngerti aku wis ngerti kowe bisa karo bojomu pancen nasibku mungkin ngomong anakku dadi rondo dik sing ati-ati ngeling ngono anakmu wis siji kaliyane mas mripate biru padha rondo seksi jebule rondo sing ana rondo guru dik ana dudal mas ana rondo guru radane rada melu matur suwun Kembang Probolinggo. Mbok Semopian mendang peteng kate udan pupus klopo padha jejogetan sumilae gugus krama ambarangi tumete sing tresno aku mung tansah ngenteni tumete sing tresno kang sejati wedi yen kelangan kowe ayo enggal
Jumilae Gus Promo ambarengi tumete sing tresno aku mung tansah ngenteni tumurune tresno kang sejati wedi yen kelangan kowe Rama wae tembang arep Probolinggo tak sirami tembang arep Probolinggo Tresno luwih bagus kembang Probolinggo Biar. Nggih, selajenging sembiar. kuning. Mandun iki dawake dulu Pak Lasio kali Pak Cari. Monggo.
mupeng micer anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi eman yen nganti ya rasawan eyang tak sawang mencrok ning abang kekancangan tak rindik saka kadoan sarwi ngoceh dheweke ngalih pencroan elakae tak suwun aja ngece podang kuning agawe pikirku kuming seret ireng tak sawang katon manise ipo bunga jagakon dadi bojone ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang andudut ati kepranan ora mando atiku sangsaya natra tak seranani don pikat tuluting Bathara monggo dipun siyaken Umi digoyang Cak Parnoto. esuk awan ning omah wis ora kerasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mupeng pinter anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi eman yen nganti liya kang nyayang layang tak sawang menlok ning abang kekancangan tak rindik saka kadoan sarwi ngoceh dheweke ngalih pencroan elakae tak suwun mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku kuming seret ireng tak sawang katon manise ipo bunga ing lakon nyanding sirane ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang andudut ati kepranan ora mando atiku sansaya natra tak seranani jempikat dulu sing bendo Jamalikan. Halo. Rondo teles kata
kok malah nemen lara rindu dijamoni kok malah turu bisa mari yen kowe dadi bojoku turu jam 7 ketok-ketok pipimu turu jam 8 ketok-ketok janggutmu turu jam 9 ketok-ketok dadamu turu jam 1 lampu terus tak pateni digoyang Cak Malikan Cak tolo lek kowe rek yen awan aku ra doyan mangan doyan mangan yen bengi turu tanda krician sing tak pikir rondo teles wetan dalan dadi manten sepatan kowe tegata kutut manggung pamukir asmarandana atiku bingung sing tak pikir ora rumangsa udan grimis ing mangsa ketiga rondo manis tansah katon ning mata lara pronto disuntik ora tumomo lara kangen disuntik kok malah nemen lara rindu dijamoni kok malah turu bisa mari yen kowe dadi bojoku turu jam 7 ketok-ketok pipimu turu jam 8 ketok-ketok janggutmu turu jam 9 ketok-ketok dadamu turu jam 1 lampu terus tak pateni apa ya tolong keliru tak pejeti lho yen liwat aku kalingan kupuk kae yen tak goleret ning jaga kebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge kupuk asmara biyen kae kanggo antum tresno tanpa bantal tanpa rasa bot abote ke taman asmara kupuk kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali kupuk kae kebak crita waya-wangi nganti jagat rina catatan sakjroning ati katon luntur saya marate
kowe dadi garwa marga leren ning gobong asmara. Apa Kadi? Yo. Aku takon kowe ning joget dadyo apa?
gawe kowe mesti tak boleh gawe mamaka mobilmu mewah dalane kekamat jaman kaya pemenem obat ikut awak dhewe iki kelakon cukup de apa jalukmu nang aja no wanggale kanggo pilihan tak mulyakno gawe omah megah mobilmu mewah anak-anakmu wedon pinter golek kudu aku arep ayu Larang udan. Kali Pak Gun. Panase kok kaya ngene ya wis katon bentere suryane sarinone sakine mung ngrasake panase kaya ngene larang udan larang mangan saben dina mung tansah geloyongan tandur kekuningan lemah sawah sing padha kekeringan yen awan golek yuyupan ora betah hawane panas tenan angin silera karuan katone wis larang udan temenan yen awan golek yuyupan ora betah hawane panas tenan angin silera karuan katone wis larang udan temenan panase
kok kaya ngene ya wis katon betere suryane sarinane sak wengine mung ngrasake panase kaya ngene larang udan larang pangan sak betina mung tansah geloyongan tandur-tandur kekuningan lemah sawah sing padha kekeringan yen awan golek yup-yupan ora betah hawane panas tenan angin silirak karuan katone wis larang udan temenan golek yup-yupan ora betah hawane panas tenan angin silirak karuan katone wis larang udan temenan Matur nuwun nggih, keripik gedang godhong ketela. yen tak rasa ati iki sayang ta sayang sayang wong ayu sayang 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 dina wengi atiku tansah kelingan yen bengi ra bisa turu yen awan ra doyan mangan lali lali aku ora bisa lali yen kelingan sumpahmu ing wayah wengi ladono sing ati sumpahmu sumpah suci mula wong sumpah de aja sulaya kandung janji de aja gawe gelo iki kabeh de wis dikersana sinar-sinar Gusti Kang Maha Kuwasa yen to pancen ade wis dadi bojoku aku bakal nyuwarga no uripmu mula ayo sabar nerima rumah tangga bakal mulya Rabi KFM Jaya Gelang Sari Rafika FM dan gayeng tenang wase. Hey, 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 hey. Sayang sayang wong ayu tak sayang sayang. Tenang apa piye? Saben dina aku dan sakelingan dalu ora bisa turu awan ora doyan mangan lali lali aku
ora bisa lali yen kelingan sumpahmu ing wayah wengi lahir batin tulus sing ati sumpahmu sumpah suci wong ganteng ayo janji mas aja gawe gelo iki kabeh kersane kuasa sinan Gusti Kang Maha Kuwasa yen pancen wis dadi bojoku aku bakal nyuwargano uripmu mula ayo sabar nerima rumah tangga bakal mulya kudune Udarasa Matur suwun.